wal mursalin wa ba'du. Alhamdulillah niki tasik diparingi Allah umur panjang ya. Kanthi iman Islam sehatan tasik saged nindakaken ibadah wulan Ramadan, tasik saged siam, tasik saged tarawih, tasik saged salat dalu nggih. Maos Quran alhamdulillah tasik full sedanten nggih, dereng bolong. Ya alhamdulillah mugi-mugi diparingi nutuk ngantos akhir. Amin Allahumma. Para jamaah sedanten kali wulan kapengker nggih. Niki kita kan ten ngene wulan Rejeb nggih. Mboten krasa nggih. Saniki pun pertengahan Ramadan. Kalau mben wulan Rejeb niku kan diwastani sebagai bulane Allah, nggih syahrullah, wulane Allah. Mangkane ten ngene wulan Rejeb niku kita diutus ngatah-ngatahaken maos istighfar. 2 months ago we were in Rajab months. We should increase our istighfar. Lajeng mantun Rejeb niku kita tenggene wulan Sya'ban utawa Ruwah sing diwastani bulane Kanjeng Nabi, wulane Kanjeng Nabi. Mula kita dikengken ngatah-ngatahaken maos shalawat. After Rejab we were in Sya'ban months and it's called month of Muhammad, our prophet Muhammad. So we increase our sholawat. Lajeng sakniki alhamdulillah, tsumma alhamdulillah niki kita ten wulan Ramadan, menangi wulan Ramadan. Ket mulai Rejeb empun kita cicil Allahumma barik lana fi Rajab wa Sya'ban wa balighna Ramadan. Ya Allah alhamdulillah ngabulaken doa kita sedanten diparingi nutuk saged menangi wulan Ramadan. Lah Ramadan menika diwastani ulane umate Kanjeng Nabi. And now Ramadan it's called the month of Muhammad's followers, people of Muhammad. Nah sakniki berarti kita dikengken ngatah-ngatahaken maos Al-Qur'an. And in Ramadan we should increase our reciting of Al-Qur'an. Nah ten Al-Qur'an, ngibadah ten Al-Qur'an niku ngibadah sak api-apike ibadah. Kanjeng Nabi ndhawuhaken afdhalu ibadati ummati qiraatul Quran. Our Prophet Muhammad says that the best worship of Muslim is reciting of Quran. Bahkan ganjarane Quran niku mboten namung maca tok, mboten namung ket mulai maos. Milai saking ningali Quran niku sampun pikantuk ganjaran, sampun pikantuk ganjaran. Mergi enten riwayat khamsun minal ibadah, enek 5 perkara sing delok tok niku sampun diarani ibadah, sampun oleh ganjaran. There are 5 things that we just looking them we get rewards or blessing of God. Sing pertama gini ku nadrul mushaf, ningali mushaf Al-Qur'an. Looking of Quran we get rewards and blessing of Allah. Sing nomor kali gini ku nadrul Ka'bah, looking of Ka'bah. Sing nomor 3 nadrul waliden, nadru wajhil waliden, ningali wajahe wong tuwa nggih. Looking our parents we get rewards and blessing of Allah.
Sing nomor sekawan nggih niku nadru Zamzam. Ningali toya Zamzam. Niku sampun pikantuk ganjaran dereng ngunjuk niku. Tasik nembe ningali pun pikantuk ganjaran. Sing nomor gangsal nggih niku ningali wajahe wong alim, nadru wajhil alim niku sampun pikantuk ganjaran. Nah, maos Quran niku ganjarane mboten diitung kudu sak surat, kudu sak juz, kudu sak khataman, mboten. Ganjarane Quran niku diitung per huruf. Allah give us regards and blessing by reciting of Al-Quran for each napa niku huruf nggih. Huruf bahasa Inggris apa? Aksara. Not for each verse or not for each chapter or juz. Mboten kudu sak juz, mboten kudu sak surat nggih, mboten kudu sak ayat. Sak huruf sampun pikantuk ganjaran Al-Qur'an. Enake ngibadah maca Qur'an iki. Nah, ganjarane maca Qur'an nggih kados ganjarane sing liya. Sak kebagusan niku tikele minimal sedo dosa. Al hasanatu bi asyri amthaliha. Maca sak huruf oleh ganjaran siji. Nah, ganjaran siji niku tikele minimal sedoso. Tikele minimal sedoso. Niku nembe sak huruf. Padahal ngitunge huruf niku. Mboten ngitung sak khataman, mboten ngitung juz utawa sak surat, mboten, sak huruf. Niki mugi-mugi sampun enten sing khatam sepindah nggih. Sampun nggih. Alhamdulillah. Ibu-ibu sampun khatam ping pinten, Bu? Ping pinten? Ping kathah Pak, wong kulhu sing tak waca. Pinter. Kulhu ping 3 wis khatam pisan. Alhamdulillah ya iso iku ya gak apa-apa. Nah, bahkan munggo riwayate Imam Sayyidina Ali niku maca Quran niku mboten namung ganjarane per huruf niku tok. Tapi ningali keadaan utawa kondisine wong sing maca. Nek macane niku ten lebeti salat kali posisi jumeneng nggih. Mangkara Al-Qur'an fa huwa qaimun yusolli. Nek wonge iku ngadeg salat, maka bikulli harfin iku mi'atu hasanah. Sak huruf iku pikantuk ganjaran 100 per huruf. Dalek macane wis surat Al-Fatihah tok ngene wis pirang huruf, atusan. Nggih bismillah niku lho lek mboten salah 19 huruf nggih, bismillah niku. Ba, sin, mim jenengan hitung nih. Alif nggih, lam terus ha macam-macam. Niku nembe bismillah niku. Nek sampai waladhdallin ya wallahu a'lam wis tambah kathah. Mangkane dewe ulama niku kan nek umpama wong iku salate ijen, mboten lagi jamaah, mboten lagi ngimami, nek iso wacanane didawakne. Maca surate niku lho, bar Fatihah niku nek iso didawakne utawa sing akeh maca Qur'ane, maca surate sing akeh. Mergi ngatahaken ganjaran. Iku nek ten lebeti salat kali jumeneng. Tapi lek wa huwa qaidun yusolli nek salate kali lenggah kan enten nggih sing salat kali lenggah. Niku ganjarane separuhe. Sak huruf niku separuhe sing ngadeg wau. Dadi pinten? Khamsuna hasanah. Sak huruf niku pikantuk ganjaran 50 kebagusan. Lah lek macane niku teng jabone salat. Nah, mboten lagi salat. Kados jenengan biasane tadarus ngoten lho. Terus napa lenggah-lenggah piyambak maos, napa kali masak, napa kali nyetlika, napa kali napa mlampah-mlampah. Tapi tasik duwe wudu wa huwa ala tuhrin nek jek duwe wudu niku sak huruf ganjarane selangkung kebagusan. Maca Quran niku napa kudu wudu riyin? Ayo. Maca Quran napa kudu wudu?
Mboten, sing kudu wudu nek demek. Nah, nek demek mushaf la yamassuhu illal mutahharu, nek demek memang wajib wudu. Tapi lek namung maos tok karo lenggah-lenggah kali masak, pokoke mboten ten kamar mandi, mboten ten panggonan najis nggih. Mboten napa-napa maos Quran, mboten usah wudu riyen, mboten napa. Memang sing apik sing afdol yo lungguh ngadep kiblat maca Quran niku pancen tata kramane adabe ngonten sing paling apik. Tapi nek kale mlampah-mlampah mboten napa-napa. Bahkan kale layeh-layeh napa rada tilem niku lho, angsal mboten? Angsal, Kanjeng lho keturunan ya jenengan pancen. Nembe maca sak surat langsung ngamblas kok, Pak. Lah wong Kanjeng Nabi mawon ten pupune Sayyidah Aisyah niku nggih maos Quran, dermimil maos Quran, bantalan pupune Sayyidah Aisyah. Dadi kalih lenggah-lenggah, kalih rada turu-turu sendenan mboten napa-napa maca Quran. Niku saking apike Allah, kalih laya-laya mboten napa. Memang sing mboten nangsal maca Quran niku sing lagi hadas gedhe. Nek nembe haid, nifas utawa mantun junub dereng mandi besar nggih niku dereng angsal. Tapi nek namung hadas alit mboten napa-napa maos Quran. Mboten napa-napa. Terus nek njabane Quran mboten wudu, nah kados wau sing paling rendah niku nggih bikulli harfin asratu hasanah. Sak huruf iku oleh ganjaran sedasa kebagusan. Apik sanget. Nah, napa niku maca Quran, maca tok lho nggih. Mboten sampai paham, mboten masalah. Memang sing kudu paham sampai mulangno nggih ustad-ustad wong alim niku. Nah, kita-kita wong awam niku wis maca tok wis kangelan luar biasa nggih mboten. Meruntuh saya maca. Apa maneh maca terus pinggire diawasi kali anake kare putune. Ayo. Sing pinter maca Quran. Kita maca Quran grotal-gratul. Walladzina amanu disalahno putune. Kliru, Mbah. Apa gak meruntus niku. Peringeten maca tok wis kuangelan. Makane Kanjeng Nabi dawuhaken al-mahir bil Quran. Nek pinter maca Quran, wis pinter karo Quran ya ma'as safaratil barara, wis tingkatane wis dukur wisan. Tapi nek napa alladzi yaqra'ul Qur'an wa huwa yatata gratul-gratul kaya kita ngenten iki wa huwa syaqun alaihi, kuwangelan banget tapi tasik gelem maca Quran falahu ajroni, oleh ganjaran loro, double. Siji ganjaran mergo jek gelem maca Quran, nomor loro ganjaran kangelan maca Quran. Tapi mboten usah baper nek dielingno putune anake, Mbah iki kliru, iki diwaca dawa, iki fathah kasra nggih mboten angsal baper. Wong kita niku ngibadakan lillahi taala, mboten mergo napa-napa. Dielingno ya kudu gelem wong kita niku kata salahe ngoten. Niku maca Quran sampai tasik gradul-gradul mawon tasik pikantuk ganjaran. Mboten kudu sing paham maknane niku ya ganjarane dukur pisan, nggih kata nek sampai paham sampai paling dukur nggih saged ngamalne Quran niku pancen paling apik. Tapi kan pikantuk ganjaran niku mboten kudu sampai nonton. Saking batas minimal mawon pun sampun pikantuk ganjaran. Apa malih niki wulane wulan Ramadan. Dadi tambah tikel-tikel. Nek sing kula aturaken wau kan niku ten keadaan normal nggih. Ten wulan-wulan jabane Ramadan, ganjaran 100, ganjaran 50, 20 niku jaba Ramadan. Lah lek jero Ramadan wis wallahu a'lam. Wong ibadah sunah mawon ganjarane kaya wajib saking apike wulan Ramadan. Tur maca Quran niku merga sak ngapik-ngapike ibadah. Niku nek enten tiyang kok sibuk maca Quran, sibuk deres Quran, sibuk belajar Quran sampai ra sempet ndonga. Niku dawuhe Allah ten hadis qudsi niku akto itu afdhala ma utiyas sailin. Nek enek wong sibuk maca Quran, mustaghilun bil Quran,
terus gak sempet njaluk, gak sempet ndonga kaya kanca-kancane sing liya. Niku kali Allah tambah diparingi sing luwih apik tinimbang Allah paring tenggene wong sing seneng njaluk ndonga. Lah nek guru kula ndamel perumpamaan niku kaya wong tuwa duwe anak loro. Sing loro niki bekti sanget ten wong tuwa padha. Apa-apa ya ngewangi wong tuwa, manut wong tuwa, pinter, padha karo-karone. Dikongkon apa-apa budal. Tapi sing siji nek mari ngewangi niku njaluk opah. Mari nyapu-nyapu, Bu, sangune, Bu. Nggih, 1000. Mari nukokno apa susuke dijaluk ngono lho. Kayak kelakuanku mbiyen. Mosok nukokno ngene susuke mek 2000. Yo njaluk sing akeh pisan. Lah niku mari ngewangi njaluk, mari ngewangi njaluk. Wong tuwae ya welas, loman. Njaluk ya diparingi, njaluk diparingi. Lah sing situk niku bekti wong tuwa, seneng ngewangi wong tuwa tapi ra tau njaluk. Saking seringe ngewangi wong tuwa sampai ra sempet njaluk. Kira-kira sebagai wong tuwa sing welas lan loman, wong tuwa sing welas lan lom niku luwih apik ngekekno nanggone sing pertama napa sing kedua? Kira-kira lho. Nek jenengan matur ya padha ae Pak, niku lak jenengan. Niku lak jenengan. Lah niki mboten, niki ningali kondisine anak niku wae lho. Sing siji mari ngewangi njaluk, sing siji mari ngewangi ra sempet njaluk saking repote. Nah niku nek napa niku anggene wong tuwa, munggo wong tuwa niku ya sing gak njaluk niku diparingi luwih apik. Ya padha-padha diparingi tapi luwih apian sing ora njaluk. Mergo saking repote ngewangi wong tuwa. Nah, mangkane kathah ten hadis nu disebutaken nek pengin ndelok kasih sayange Allah nanggone kawulane, minimal ndelok kasih sayange wong tuwa nanggone putrane. Iku kasih sayange Allah luwih gedhe maneh. Bahkan ten setunggal hadis niku enten tiang estri nggih masak rumiyin kan gawe geni. Terus kali gendong putrane. Ngoten. Terus Kanjeng Nabi ndhawuhaken, deloken niku lho ana ibu masak cutik geni lagi gendong putrane. Kira-kira nek wong iku bener uteke waras. Kira-kira mentolo mboten wong tua ibu niku nguncalno anake nang geni kira-kira. Mboten mungkin. Wong genine rada mulak ngono ku bayine wis ditempit. Nah, terus Kanjeng Nabi ndhawuhaken, kasih sayangi ibu nanggone anake niku ora ana apa-apane tinimbang kasih sayangi Allah nanggone kawulane luwih gedhe kasih sayangi Allah. Makane nek pengin delok jembare rahmate Allah niku minimal paling cilik niku ndelok rahmate kasih sayangi syafaqahe wong tuwa tenggene anak. Nah mugi-mugi kita sedanten saged disyafaati Allah melalui Al-Qur'an nggih. Mergo syafaat niku kan kita benjing ten akhirat niku arep-arep syafaat sangka ngendi mawon. Sing utama dan pertama niku nggih syafaate Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Selain Kanjeng Nabi nggih kata sing saged kita arep-arep ajeng-ajeng syafaate nggih niku termasuk Al-Qur'an. Mergo Kanjeng Nabi sing dawuhaken Iqra'ul Qur'an fa innahu ya'ti yaumal qiyamah syafi'an li ashabi. Wacon Qur'an, wacon tok ora usah sampai kudu paham, belajar tafsire, belajar hukum-hukume, gak usah sampai ngono niku cek tugase Mbah Woko. Sing ngono-ngono iku bukan Bapak. Lah awak dhewe niku belajar maca Qur'an ae. Niku mawon dijanji kali Kanjeng Nabi bakal disyafaati Quran benjing dina kiamat. Mugi-mugi seduwanten kita saged istiqomah nggih anggene maos Quran sak saged-sagede. Jenengan saged khatam nggih alhamdulillah nek isok duwe azam nek isok Ramadan iki paling enggak sak khataman. Nek umpama kok mboten saged nggih setengah. Nek mboten saged nggih pira-pira ngono nggih ampun blas. Napa sak jus napa ojo blas rek ngono mosok ya padakno karo wulan liyane lah nggih niku ditelateni Bu wis ditelateni ali kelas kulha kulhu wis insyaallah pikantuk ganjarane Al-Qur'an. Subhanakallahumma bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Ngaten kang kathah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam.